Ayo Pak Pri, anu leren sik. Waya diisi wetenge iki. Wetenge wae ngisi iki. Syuting iki. Lah iya, leren sik. Wis meh kelas ndul iki. Ribet anumu kok besar. Kalau mentok. Ini lho, ini lagi sering, kalau mentomu lho. Oh, samar tuh ngantuk. Ini mau dikatut nih lah. Ngomong ae lepah lawe anu jamur coy. Bule. Jajai. Capjay. Jajai. Capjay gorengan tahu isi enak. Opak enak, ibu. Opak enak. Iki tahu isi. Terus iki ote-ote. Ote ora Yo, kamben. Aku ote-otene loro. Iya. Ben tambah gendut. Iki opake. Opae. Ini lho. Ini. Tantung. Kira tok nguyang-nguyang untung anake dadi tentara kok. Ya alhamdulillah. Heeh. Paris ning Magetan. Wes dinginane san. Ayo ning Magetan. Iya. Ndang maem lawe capek. Ning anu depo. Wes raya terakhir wis anu. Udah karo Pak Muri ning depo ya. Mandar. Nggon aku. Tanggoku lho didol sawah tonggen ora dadi jadi. Oh, Wis ping 3 lah tereret Loh. dapat. Los, Pak Nek Pak Untung ana ping 6 terakhir dadi. Lho, taunane Pak Untung ping 6. Weh, terakhir ping 6 umure terakhir. Ayo bro, mangan bro. Wah, lak mandi titik-titik aku imbuh neh. Heeh. Kowe mbone. Ese sak jembung lho bukan ese Pak. Kates. Arang kates. Lah yo musuhe meh oleh separo kedok ngene. Dan jaluk piro to, Lek? Ya termasuk iki rada ketimbang diinane orang kebo kae ho. Matang kebo dinane aku karo Didi tok ya. Mangkane nganu dene gendinganmu tak kene Pak Pri engko. Iki lak aku dadi sugeng lho iki. Kene setengah titik tak wae galengan mujur ngidul iki dalan banyu sip. Lak gur Wes lho iki wanengen gawe dalan banyu. ora digaleng kaya sak dhuwure ngene iki lho. Oh. Digaleng sip. Iya, Dan monggo maem. Panas. Tanduk malih lawuh lur. Lawe lali, bro. Wi anu lho tahu apa jenenge tahu. Ana isine. Mercon ya. Aku ndelek bro isin aku. Kaya ngene berasku ora leh utuh. Ora tau masak lho. 3 minggu. Lah iya. Ana sing masakne. Duwe dutangne Pak Pri wae yo. Tak utange engko manake Manak no. Wae didol manake pira penak ora aku. Ora ngono. 1000 bali 2000 ya. Ora apa-apa penak aku iki.
Kaya aku ini ngutangne mentahun-tahun Ora nyaur. cek urut disaur. Penale utang karo lek nyaur. Ndra ya ora me bujul kayak belas ra diobat tikus. Lha bujul ngengkel dikandani. Pak Imam diobat tikus. Ambune apa nek kemangine iki, Mas? Enek no. Ya apa ora anu ya. Oh, ambune kaya seger kok. Gila iki apa iki cilik iki? Oh, kemangine. Ini sayangnya segane anu produk Mabir enak iki. Lemes. Gun. Lah iya lah lemes duwe duduh entek. Iki kucing iki lak mangan delik iki koyo Pendelik izin. roh-roh himpun neh. Mas. Kamu jagongan Pak Tris aranmu. Berat. Heeh. Kerja, Prak. Kerja dene ora kerja. Kok lek leran tak rono. Sesuk omahmu. Tak aku rono kamu mari-mari aku sengko ora sampe sore mari aku. Nek kok kowe ya. Ora lak pamane nakok. Yo, tanduk malih lur iki. Ayo Pak Pri. Urung tak lur. Mari kan lawe isik. Lawe isik segone imbun neh. Walak mae wes aja jenenge, wes ciprisi Pak muni dadi ora ya ora. Apa? Wong daftar-daftar ngono kuwi. Lah anake Pak Untung iki penak kuwi. One keri ngene ngono. Gur muni keri tok ngono, keri ya. Keri tenan. Terakhir kok pas terakhir. Wah, iki ombenane lur sakmene gur wong loro tok. Apa yang tak? Apa yo entek. Lho, Dit, esmu lah yo. Lho, ese. Ah, lah kono bendina jus kok le. Kono rebane jas-jus ae kok. Ya statusnya wis dadi no nganune. Apa? Pas Omahe. Lha kono akeh lho ngene iki. wah. Lah ya, Allah iki kandhane aku dibeli meneh seton rojim. Imbune Pak Pri, Lah kok ibu sak entonge. Warken. sing gare warke segale iki lho. Heeh. Aku bro. Oh, bener Pak Pri. Sak entonge mele-mele. Ngerti gampang nek sego ngono kuwi. Heeh. Apa kok ora ya? Hah? Ora lho. Ngono lek lontong kok blas-blas ya. Lah ya kuwi. Kowe gampang pergi. Heeh. Ya. Ngerti sego ngono kuwi gampang. Heeh. Mari ra nek duduhe. Nang pasti mangan no. Enggak. Parah kamu. Betul enggak dendeng lagi. Apa ya muni ngono ya sip no kuwi. Ayo 2 bulan ngene iki kayak dendeng lagi es. Men jekan sik kok apa to lek Lawe lek kari. lawe iso kari. Lawe. Tahu tur enak isine lek. Tuh, ndak penak lho rantai gua. Entong warek lho. Lah aku delok entuh. Gua rantai. Lah teman-teman. Wis masak dimasak. Ora Ya rantai. 3 minggu lho ora tau masak. Ayo rantai. Makane gabahe mengu-mengu. Udah peteng ya balik peteng. Mangkat dhisik mulai kari. Heeh. Iku panas terus iki. Pak aku Lah gelem golek apa sih, Pak? ndi yo. Odong telo. Gente lho. Heeh. Mahmu senek wis mulai anu urung? Unggan urung? Kolong loro. Pisan? Wah, kebarkan.
Lah sing jadine Pak Nari ambruk yang mbruke mes sapa lho? Kok Karo buri balik tamse di praudi. Buri. piro lho ambruke? Kita. Kok mehuri kan adoh rong ngene. Omahe bapak. Oh, berarti Kare karep dukut iki omahe sapa? tamsir ngarep kandang kuwi berarti. Kandang utuh Ora tak masuk jajatine kitan kandang kuwi. Waru-waru barangnya. Dijoli ngono ya. Ngidoli SBS loro iki. Jadi ganti SBS loro apa telu? Loro meh dukut, omahe sing 6 gene anu Pak Tamsir. Oh, mbok. Lha malah ada krungu aku cedek ora krungu. Oh yo ben anu sik to, rokok engko wis Pak teko lek bar madang ra ngombe. padha ra aku Pak Bro. Aku lak urung 10 menit 5 menit urung ngombe aku. Ben trone ben mlebu mudhun sik. Ora anu mah uline iki